Loro kijing kanggo lau mangan sedulur. Reang mawong tua ora ya. Bakak lau mangane kijingku enak sedulur. Sebab kijing malah kabalunge. Ku oli kan. Ai mati. Kijing mati sedulur. Tak buang bae analah. Ana maning kok gamah. Aduh, mati maning sedulur. Kenang obat semprot sawah kini pada mati sote. Lamun je obat semprot sawah ramah lingkungan mah ya ake kijing ning kaliku sedulur. Lumayan rombongan-rombongan aya reang ti wong tua mangan lawe kijing enak sedulur. Daga kijingku ya. Kanggo lau enak lah kabalunge. Konon sedulur lakariye. Enak. Ku reang mah bakal luru lawu, luruwe ning jero kali. Sing digoleti kijing. Sebab kijing ku lecat sedulur. Ya lamun ana iwak ya tak candak iwake ora. Iwak melayu sedulur. Tangan yang ngerawuti kini sedulur meneng-menenggak kini ngerawutin dut. Ya lumayan oli. Tak balang akan galeng. Gampang kone dipupuli ora. Asik sedulur. Luru lawu mangan magampang gepur ning kali uli kijing lumayan ku ana maning iwak ating sentel ning celana kolo reang. Candake mah angel sedulur. Ya, kadang mah fokus dulu kijing pelah. Iwak mangel. Rupanya mah kenal-kenule mah sedulur. Iwak, tapi bodoh amat lah. Karo iwak apa sih kana senrendel melayu de mono iwak nyerudut sedulur. Jadi reang maya sedulur. Ya wong tua mah ya enak mangan kijingku. Mantep. Lah kebalung langkari pungkal. Ayo bae lah kira-kira uli semper konon kah kijinge. Ku tadi mengkonon sedulur bak wong wis tua mak ke luru ya ke bro. Kijing balang akan mening galeng oga dipukul. Mudah-mudahan be uli ake sedulur ya. Tadi mengkonon sedulur. Ya bak wong tua kungku mangan lawe kijing ya paling nikmat. Dagang orang mikiri balung, orang mikiri eri.